Ndi ki wonge? Kir. Ning ndi wae? Peh, sik to. Iki lho kopimu. Iya, peh, kowe gak ndelok kondisi to iki. Lah wis kadung digekne kopi ya, lah ngene iki kok lak sak adem kok. Kesowan. Pak yo lah. Nah. Pak, Aman. peh lho. Patak iki lho. Sik aman. Ya kursi iki. Sowan sak adem gak penak mengko senani mbokku. Peh, Lah, ratemu kowe iki. Kir. Yo. Dadi iki kok piye rutene iki kok? Bengi ae. Jam 10 karo katane cacah kok, Dek. Coba, Lah wis to, aku Ya apa manut kowe. Ya apa to kok kedet-kedet iki? Wes ngono ae. Ngono ae. Dah kok beda to lho. Yo kok sik to. Sik to. Wet bagi. Yo wis to ndang rono sik tak cawik sik aku. Cawi.